Wis ngerti nduk, tembang kuwi nggih sapa ngerti ora? Sampun, Pak. Nggo sapa? Damel kula kali Mas Ardi to. Lah iya. Suarane kaya bledek, Nduk. Oh, ngono. Ah. Kang nedeng nandang kasmaran. Terus Jalu istri. lanang wedok Wis nyawiji. jalu kuwi lanang, estri kuwi wedok. Oh, ya lanang wedok wis nyawiji. Terus, Nduk. Rasa tresna kang manunggal. Rasa tresna kang manunggal. Ya, terus Kutha Klaten lan Kediri. bocah lanang wedok mau asale saka Klaten lan Kediri. Oh ya, terus Kaprah si nebet arni. saya cetha Arni. Wah, ngono terus. Samya mesem lan ku Samya mesem lan gumu itu kese ora mung sing lakoni tok sing mesem guyu, sing nonton penggemare ya mesem gulu. Pengiki siap karpet nggih gulung-gulung. Oh, ngono. Terus tan kabandung ing rasa. rasane wis ora kena bindung. Ya. Dadya katras nan sejati. Dadya katresnan sejati. Ya, terus Muga langgeng pas gong tibane ompak ndangdute. Ya, muga langgeng. Terus tansah lestari wis ngerti, Nduk, tembang kuwi nggih sapa ngerti ora? Sampun, Pak. Nggo sapa? Damel kula kali Mas Ardi to. Lah iya. Wis ngaku dhewe. Kalih anu, kalih Pak Dodo. Kok iso? Nenten widodone kok. Oh iya, widodo sing anu. Sing gaweke lagu. Iya, ya. Rasa tresna. Oh, rasa tresna. Heeh. Kang wis ora kena binendung, ya heeh. Gairah anak muda. Iya, heeh. Yo. Kaya apa? Dek, bacutke ndangdute. Ya, rasa tresna. Yuk.
Ayo Nduk, jumeneng Nduk. Yo! Bisa meneh gen saya apa? Ya.